Elisa okoro tolo duduk. Okoro-korok Al-Aqsa. Elisa Orcarus Alaso mak cange ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu. Sugeng. Boten sugeng. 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 Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Sugeng Dalu. Nama lengkap Elisa Orcarus Alas. Orsarul ngalas. Orcarus. Ursalus. Orcarus. Artinya Orcarus itu kalau Jawa itu nur. Ya. Terus nur. Cahaya bener. Cahaya betul. Ya. Kalau Alaso. Alaso. Alaso itu Alas karo Dudu alas. ora alas karo bakso. Mosok ra iku kaya al. Jadi Elisa kaya alas. Bukan. Ora, apa? Alaso itu sebenarnya kalau bahasa Latin itu artinya membawa damai sejahtera. Wah, Ya. tenane. Tapi nek basa Sulawesi beda meneh. Nek Sulawesi apa? Nek laso nanti ibu ketawa nih nanti ada orang Makassar di sini. Wes, Kalau rasa hop, stop. Kose. Dek, ngomong-ngomong, apa? ada dikit-dikit blasteran. Blasteran apa? Blasteran campuran gitu loh. Iya. Upamane blasteran iki yo jaran karo sapi, ngono iki blasteran. Kok Iki nek kewan. Aku lagi ngerti loh, ada jaran mau sama sapi itu. Wah, Kui sejarahnya dadi apa? Kira-kira. Enek. Jaran karo sapi. Blasteran katanya ada dikit-dikit darah Prancis. Oh, vous savez gelas. Je m'appelle Elisa Orcarus Alaso. Comment allez-vous? Comment ça va? Ça va bien. Ça va bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bisa sithik-sithik. Ya, setetek, merci beaucoup. Setitik mun setetek. Ya Pak Dalang, sebelumnya aku minta maaf tenanan waktu kemarin boten ngertos panjenengan. Kabupaten lho aku. Wonten kula niku wonten kekurangan kula menika. Kalau udah ada di tempat rame, sing tak deloki mung dalan. Jadi aku cuma lihat tuh jalan ngono, dalan kayak karpete kayak gitu. Jadi aku nggak roh menungso itu nggak weru aku. Soalnya aku wedi menungso, aslinya aku wong introvert. Jawa kuwi yang lebih halus priyayi. Priyoyu, Priyayi. Ya, aku kalau sama orang banyak itu kadang-kadang ki rada bingung itu loh. Itu, tapi dilalah kersane Allah. Iya. Aku kok disuruh dadi koyo ngene gitu. Aslinya ini bukan bakatku. Iya, dadine kalau ketemu orang banyak ki, aku kadang tuh bekewo, ini siapa ya? Oh, iki aku ra kelingan yo, iki sapa yo gitu. Berarti aku kadang-kadang menyopo itu agak enggak enak. Kuwi jenenge enak hati. Kuwi jenenge kelingan bentuke lali rasane. Oh, bentar. Ini baru tahu aku. Kelingan bentuke lali rasane. Lali rasane. Oh, bahaya kuwi. Berarti piye carane ben aku iso kemutan piye rasane? Ben aku ora kesupen, ben aku ora lali rasane kudu dikulinakake. Dikulinakake. Ya. Wah, jenengan tak Wonogiri wae. Iya ta. Nggih kodong-kodong, Jeng. Ngomong-ngomong Elisa itu lebih senang dipanggil Sa atau Li? Itu kan 3 kata. Elisa. Ya. Sa atau Li? Kok Li ya? Li ora penak. Masuk Li. Kok ora penak wis tau ngrasake dipanggil lho ya? Belum, ya kebanyakan pada bilangnya LLL gitu. Nek Li. Ya enggak, durung tahu. Dipanggil Li. Agak aneh sih. Aneh, tapi belum biasa. Sesuatu kalau aneh itu kalau sudah sering wis kulino bakal penak. Karena kamu belum terbiasa. Belum. Biasanya kaget dulu kok ra penak. Suwi-suwi dikulinake tadi penak gitu ya. Jadi gimana?
kamu kan seorang S2 dari psikologi. Iya. S1-nya pedalangan. Iya. Doktoris kebul-kebul. Kebul-kebul. Kurang sidik kas. Iya. Nah itu mengapa kok kamu tuh agak gimana? Lisi kalau dipanggil Li itu harus intelektual jawaban seorang mahasiswa. Sebabnya kui ono nenggon seselan. Apa? Seselan itu maksudnya kalau aku kan belajar di pedalangan itu ada yang kalau di tengah-tengah itu sebuah seselan itu adalah koto-koto ya suku koto neng tengah-tengah suku kata ya jenenge seselan. Seselan iki mesti yang tengah. Lah, berarti kan kuiline di seselan itu. Linya kan ada di seselan, bukan yang di imbuhan nopo panambang apa-apa yang depan nopong buri. Biasanya nek diundang ki arep sing ngajeng, ngopo sing wingki. Lah kok kuwi tengah. Nah, panen bener Li ki gone tengah nyesel. Lah yo, misale jenenge Widodo. Heeh. Sing genah Widodo. Bahasa Jawane ngerti ora? Apa? Widodo slamet. Wilujeng. Bagas waras. Kowe sak jose. Upama jenenge diganti Wilujeng wae ya. Heeh. Wilujeng, upama tak panggil Lu, penak ora? Lu. Jenengmu misalnya kan Widodo padha karo Wilujeng. Aku pilih sing mburi jeng. Jeng. Yo nek kuwi jeng rada penak. Lah ya. Sing ra penak nek Lu ngono. Ya dadi kok digandone antane Li karo jeng. Kuwi mesti dadi penak. Kan gonku tengah, line kan neng tengah. Jeng neng buri. Iya. Li jeng. Lah penak ta dadine? Tengah rong buri. Nek wis tuwek iki gur arep jeng. Wah. Perjuangan. Oh ya, berarti kamu seneng jenge. Oh iya. Lah kamu suka Li dipanggil Li? Ya, tak biasa ke. Sekarang masih risi gitu. Risi. Gak enak gitu didengar. Kok nek terbiasa penak. Lah saiki ya. ngono. Panggil penak iki pilih Li sing dawa apa Li sing cendak? Monggo, silakan. Mahasiswa lho iki. Jawabannya kudu intelektual. Bentar. Kudu rasional. Iya, antarane dawa karo cendak. Karo cendek. Tak contoni. Bentar aku tanya dulu yang udah berpengalaman. Wah, enaknya dawa apa cendek, Bu? Margo kowe rong tau ya. Lah ya ora ngerti. Ya wis Li dawa. Li dawa seneng? Ya. So, tak contoni sih. Engko guru ngapusi kowe. Piye? Li dawa, nek cendak Li pilih ndi? Aku cendak wae. Cendak jujuk gone. Itu langsung tembak gitu, enak. Pilih sing cendak. Ora kagian mikir. Li. Nah, ngono seneng aku atiku. Saiki ndi? Sing disebut janjane sebenarnya Elisa itu yang mana? Janjane. Coba tunjukkan. Ya. Elisa itu yang mana? Kok gue geger? Mana? Iki. Lho kuwi pipi ngono kok. Iki. Kuwi dodo. Elisa yang sebenarnya. Iki. Loh, kuwi klambi jare. Elisa yang mana sebenarnya? Ayo, tumuk. Iki. Lah, kuwi pilingan. Pundi ta, Bu? Mlaku rene. Rene. Engkang pundi padalang kula tulung dipun kula nggih boten ngertos. Elisa menika engkang pundi? Kowe kok ambune lengopet iki lho. Bintang tamu larang-larang kok. Lengopet itu apa? Ambune kok lengopotro. Lah piye to? Iki wis tak ben awet kan. Blasteran Prancis ambune lengopet. Lengopet. Masa wis tak nai minyak opo-opo iki mau kok lengopet-pete. Dek Pakari awake dhewe disimbali Pakari. Pak Kawuri. Pak Kawuri, betul. Wah, netizenku Geger. Geger. Sebabe opo? Aku ora rong sasi TikTokan. Lagi rong sasi aku. Belajar sama anake ya. Belajar kare. Meledak. Langsung pengikute 7. 7 ki sapa wae? 7, sing 3 tukang son. Sing telu pira swara? Bojone anak yo. Lho, siji kas to? Singkas. Siji kas wong jaba.
Sapa kuwi? Lah, mbah sapa kuwi? Lah. Wis oleh Komentar ini. lumayan. Wah, maklum, dalangnya tidak bisa menguasai Elisa. Kok semboten menguasai itu gimana? Ayo, toh? malam ini saya berusaha, kamu akan saya kuasai. Panjenengan pun ngertos Elisa sing pundi. Nek ajeng menguasai harus menguasai medan dulu. Medannya tahu enggak gitu. Ya, jumeneng nek ngadeg kene. Ngadeg mlaku rono, tak ruwi Elisa yang sebenarnya. Kula ngadeg mriki terus. Ya, terus mlaku rono. Elisa? Kula. Nah, itu Elisa. Oh. Itu Elisa yang sebenarnya. Gitu caranya. Lagi. Elisa? Kula. Nah, itu yang Elisa yang sebenarnya. Oh. Yang kene iki Dodo iki. Iya. Jadi ketika dipanggil aku menjawab. Menjawab. Itulah Elisa yang Iya, sebenarnya. kene rene. Kok tuman sih? Iki nuruti netizen. Nuruti netizen apa arek ngebaki TikTok ayo. Piye iki wis tak cendakno iki piye? Pengikut kuwi lho. Bu pangapunten nggih Bu niki. Sapa? Ibu lho. Ibu sapa? Ibunya Hana. Wis entuk pali, wis entuk pelilah. Wis entuk idu pali lho. Pelilah. Idu pelilah. Heeh. Ora apa-apa. Entuk pelilah. Iya, kalau di panggung panggung ini iki bebas. bebas. Plat kuning, Arep ngomong. mulai sesuk ra entuk lawang bebas. Lah ya mosok ora entuk lawang kok istirahate piye? Dalang kan yo kesel sewengi ngomong 8 jam lho ngomong terus. Turu pawon. Oh iya, malah jujung gone. Nggih, pripun kersane pripun pun kula pun saged kalih panjenengan. Pak Bupati rawuh. Pak Bupati. Sadurunge sampean mau rawuh, Jeh. Pak Bupati sampun ngendikan wonten mriki. Napa Saiki niku? diaturi meneh ben iki ngersakake. Oh nggih. Diwaca Nggih. Pak Bupati tidak Oh, bener. nggih. Ora wis akrab karo Pak Bupati. Nggih, niki mbot garenge mboten dijak minggah. Gareng apa to? Iki to? Iki wis teko Wah, ketalu. iki tukang jupuki wayang kene. Saya tuh janjane gumun loh. Niki nak satu keluarga kan. Saya tuh insecure jujur aja nggih Pak Bu, karena bisa datang dalam panggung yang isinya tuh yo dulur, yo padene, yo budene, yo anake ponakan kabeh melu sak panggung kabeh ngono lho. Aku dari gumun. Saya tuh Ada hal yang baru kamu belum tahu. Apa? Istri muda. Ada juga istri muda. Ini beneran. Nanti dulu. Yang penting Pak Bupati dulu. Bentar aku lihat dulu di antara sinden ini. Istri muda, ayo kira-kira mana? Istri mudaku. Sing mesti lingsem guyune rada Sing diampet-ampet. rada wis ancen, dek iki lho. Ah? Eneng pokok kidul jajar kene. Iya. Sekecap ora muni. Ada. Lah ragu-ragu kan anyaran. Iya. Aku yo kaku-kaku piye ngono. Iya. Iki ora mau ngopo-opo, ngantek dipoto Prabai lho. Iya. Meneng yo piyayo kae niku meneng ae ngene. Meneng wae. Terus panjenengan pripun? Lah sing istri muda kok. Oh. Monggo. Bentar aku penasaran. Wae sing isin-isin iki mesti istri Kira-kira muda. di ngono ya. Tengah iki apa ya? Nggih menika saking Bapak Bupati Di Setyo bawah, di Soekarno. Menika Mbak Limbo nyuwun kending Sri Huning. Derek mangayu bagyo awet bersih dusun gedangan, mugi warga gedangan tansah bagyo mulya. Tinebihno ing rubedo ayem tentrem nir ing sambikala. Amin. Amin, ra ketang mumpluk-mumpluk. Mumpluk rada lah. Gak apa-apa. Ya menika Sri Huning Bapak Bupati mbok menawi tasih lenggah napa namung titip ngene iki. Oh, Pundi to? Ku gak lihat oh, kok. sampun kondur saya. Ora apa-apa. Kondur. Oh, udah kondur. Nggih, siap Pak Bupati matur sembah nuwun menika tali asih panjenengan sampun dipun tampi. Ya, kok Pak Bupati ra wis kondur ku saiki bupati sing asli. Oh, lah asli. kok onten sing asli. Bupati Purwodadi. Purwodadi. Oh, nggih. Sing pundi menika? Calon Depang. bupati ora dadi to, stres. Terus nyang ndi raine diorek-orek. Lah wong stres. Mesake nggih. Mesake.
Mesake pol. Mesake pol. Sing diorek-orek ya mung siji iki. Heeh, sing rek iki. Berarti iki sing bupatine le arep radani. Oh, ae oh. Oh, ae oh. Alae ya. Oh, ae alae ya. Alae ya. Alae. Turi putih. Ikan keneng penentu Nyorayon mas. Di channel dipencet dulu. Cek. Pun. Ora apa-apa. Iki to. Kowe iki berarti wingi nyalon to. Nyalon. Jadi Aku gak dadi gak apa-apa, ning kan bapakku dadi dewan. Lho, aku ora dadi ora apa-apa, penting bapakku dadi dewan. Dewan. oh, dewan apa? Lho, bapak kula jenenge Suwanto to. Suwanto. Arep budal ning sawah cah cilik-cilik. Dewan, tindak pundi? Lho, dewan. Wilujeng dalu Pak Jeng. Nggih. Kados pundi pawartosipun Pak Jeng? Nggih. Oh, Pak Jeng. Oh, jare wilujeng. Oh iya. Mbak Li. Iya. Ya. Aja pangkling lho. Ya. Nuwun sewu, wong urip niku kebutuhane gun sandang pangan papan. Bebasane uripe wetenge wareg. Ya. Mlakune cepet, dompete kebek, uripe slamet, omahe buntet, turune tanek wis cukup. Ya. Ning enek menungso sak donya. Alam iki ana sawijine sing gemagah kepengin sasate donya iki diemperi, ya kuwi mung menungso. Nek kewan lu wong sing sabar, contone pitik. Jenengan ngerti pitik ayam? Tahu. Ngertos Pak Jeng ayam? Iya, pitik to. Pitik kae nek notol gabah, nek wis wareg lunga ora mungkin gabah diadai. Ning nek menungso kok ngerti gabah nganggur wenang diadai go balik sak sawahe. Ya. Kayak menungso. Menungso. Jenengan ngerti kewan jenenge codot, manuk codot. Codot. Kae nek nocoki pelem milih sing mateng nek wareg diceblokke tinggal lunga. Tinggal. Sing menungso sasat kok roh pelem wenang gawa sak wite. Kuwi menungso, bener apa ora? Menungso ngakah-akah. Contone bengi iki enek. Sapa? Son gawa dhewe, gamelan wae dhewe, wayang wae dhewe, sing galang dhewe, bojone melu, adine ketut, ponakane ngendang, anake nyinden. Menungso enek. Wilujeng Pak Jeng. Kados pundi pawartosipun Pak Jeng? Aku edan ora apa-apa. Wilujeng Pak Jeng. Kados pundi pawartosipun? Iya, Ampun Pak. mentel mawon. Ayo ngendika. Iya Pak Mbut, iya Pak Mbut. Kok Pak Mbut iki? Loh. Lah kok ora gelarmu ora? Kowe tak jeluk Mbut iki mergone iki nama sandi. Weh. Wangsalan. Oh. Wangsalan. Wong iki nek seniman jenenge Wangsalan. Kowe Rikma Wagina tak jeluk Pak Mbut. Rikma Wagina. Rikma niku artine rambut, wagina artine. Tekokno Elisa. Mosok kuwi gak ngerti Gak tahu Basa apa Latin. Wagina. Wagina iki basa Latin. artine? Lah iya kuwi mau tekokno kuwi. Apa li? Tekokno kono nggawa kae. Apa li? Wagina. Iya, Wagina. ora to. Wagina ngerti ra? Mesti wong Kalau yang itu tahu. Heeh. Tapi itu bukan sik hop. Jenengan iki asmane Widodo lho, Pak. Lah iya. Wingi winginane taun kepungkur bar munggah kaji lho. Iya. Do iki dongane mandi lho. Dongane Iya. mati. Do terakhir dosa nek aku mbok bayar sithik. Wis di entek-entekan lho aku. Ning kene tak rewangi diandan sore lho. Wah, aku pendang nonton wayang dalange munggah apik aku. irasi. Wah, walah wayange diuncalke mesake nek dalange keringan jiwa jipoke. Ambil. Malah nek wong gendeng dandan kecek lho. Kula Ketek helen yo. kok malah ngelek-elek kula jenengan pernah pripun to kalih kula? Kok sik. Aku rumah aku mbok pagedake codot nggawa pelem sak wite iki. Lho, Anake gawa bojone gawa ponakane gawa. Lah dapurmu ki sapa? wong liya. Aku iki temu wong liya. Kowe ngarani aku wong edan. Lah kowe iki luweh no. Lah kok saged? Lah iya lho kowe melu wong edan. Lho, ya ora kula tok. PPK. Ya ora aku tok sing edan. Lah sapa? Pengrawit ki ya gendeng Lah kabeh. kok? Lah genah wong edan ditabohi. Ayo nabi wong edan Sri Uning. Hah? Nabi wong edan Sri Uning. Aku tak langgah aku gak edan. Aku PPK. Ya kowe sing bawa ngono. Kok Mbak Elisa sing Wah, asal bawa. ini Sri Huning. Kula
Wiratmaya. Walah Wiratmaya kaya ngono. Wiratmaya. Sriune oke. Nek Wiratmayane kaya ora masuk. Piyai siji iki kurang pono ing pamawas. Lah piye? Wiratmaya rak gagah gedhe dhuwur to. Iya. Lho lah kurang gedene kula. Kurang dhuwure kula. Umur ngil kaya ngono kok. Wah, kurang pamawas. Kula ya asline kok omah gedhe dhuwur ya, Pak. Heeh. Lah gandeng hawane ning Monogiri rada adem, mengkeret. Engko nek wis apik gedhen neh. Waku kok, Dik. Kaya apa? Ning tenan Mbak Yu ora maido, Piyai Wonogiri iki piyaine cantik-cantik. Mergane nyatane aku ya entuk Piyai Wonogiri, bojoku ya cantik. Nah nek karo kowe ana kadoan. Bojoku ayu ya, Pak ya. Wes bojoku ayune pol. Ya elok kowe disen mboke entuk anake kok. Kok jenengan ya apal to. Ning mboten wis nderek mengayu Bagong Nglaladan desa dusun Gedangan. Jangan. Gedangan Bale Panjang. Apa? Betul ya? Betul. Gedangan Bale Panjang. Pak Duretno. Prancis e ketok tenan. Aku percaya nek darah sithik-sithik Prancis. Ora maido, aku yo darah Arab. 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 Wah, aku basa Arab ndlidir lho kula. Oh, coba. Contone nek esuk kae. Heeh. Bahasa Arab enjing ngertos mboten? Ora roh. Ah, aku ngerti. Apa? Ba'da zubuh. Esuk. Awan ngerti jenengan? Ora ngerti. Ba'da duhur. Andane gak paham Arab kula iki. Bahasa Arab ndlidir kula. Heeh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahasa Arab ndlidir. Andane. Coba nek iki di bahasa Arab ke iso ora? Apa kuwi? Ono apa ning kene ya tak buka. Wah. Iki bahasa Prancisnya gedyong. Ngomong sentimen ketoke metermen. Wah, tenan. Ora gur sentimeter. Ngomong sentimen ketoke metermen. Wah, tenan. Ora gur sentimeteran ya, metermen. Ngopo sebabe? Biyen saking apike lehku garing ki ape dientukke putrane. Ning aku gak ngesir. Mergo putrane ki ayu, ponakane. Mula aku milih ponakane. Lah ngono. Lho, kandhane yo. Mula jenengan aja menggali sing ora-ora lho ya. Mergo rasa gelane kono. Oh iya iya iya. Gelo ora sida untuk mantu aku. Mula ora apa. Nek kamu gak gelo to? Ora apa-apa, yuk jane gelo. Piye? Ponakane elek kok. Ning ora apa-apa, ora apa-apa. Nyun sewu Pak Jeng. Iya. Kepareng kula nembang. Ya, ya jeplak. Oke. Ngerti Mbak to? Ngerti Mbak to? Gelo. Jeplak ngono. Jeplak gelo. Gelo ketok sentimen, gak apa-apa. Nuwun sewu lho jenengan rada menjaga iman dan takwa. Nek kalih Mbak Elisa aja cedak-cedak banget. Bar munggah kaji bareng kok malah saya nakal. Loh. Apa-apa nek izin palilah wis diijeni. Ibu negara ora masalah. Izin kok secara lisan, batine ora ngerti lho jenengan. Apa enek wong wedok kok dimadu seneng atine? Ora enek. Lho, takok kok. Nuwun sewu. Bajah nyun pangapunten badhe nyun katerangan menapa panjenengan nglilani menawi kanjenipun badhe payuh malih. Lho ora ngendika. Berarti atine ora lila. Ora ngendika kok. Ayo. Kok berubah? Lho. Aku dari piye kira penak aku pangapunten nggih Bu niki wau namung dromo. Dromo tok. Kok nek piye nyunggi kompor Drama kok dromo. Drama. Mula dadi aku bingung kok drama ki apa? Drama. Mula nek wong lanang nyontoh kula Pakde. Jenengan iso nyontoh kula apik. Iya. Saking tresnaku karo bojoku ora bakal tak guak, ora bakal tak golekno ganti. Ning kepara malah tak tambahi. Lho saking tresnane kula niku. Kandhani kok nggih Bu nggih. Lho moro sepen. Iya. Sinebut lawan putri Masya Allah piyayine cantik Pakde. Yuh. Arep mau dadekke sing nomor pira? Oh mboten. Kula iki seorang lelaki yang setia. Mau jare tambahi. Lho saking setiane nuwun sewu Bapak. Janipun nek kula ora orek-orekan gantenge ngungkuli dalang-dalang niki. Estu.
Apa nek ora-orekan ngono? Wah, mboten. Sebabe kula orek-orek ngene iki ben wong-wong iki ora kesengsem karo kegantenganku. Engko nek wong wedok sing seneng karo aku, piye perasaane bojoku? Lho. Wong lanang iki ngene iki ora kok pamer. Oh, iki lho aku bagus. Kene lungguh wong ayu, lungguh. Wong lanang model piro jajal? Sing sabar Bu, sing sabar. Sing sabar. Wis to. Engko sesuk ra godhokno wedang bingung dhewe. Wis to. Srihaning Mustika tuban putra Kanjeng Sira Mas Kereng. Tunjukno, kamu kan yo dalang. Aja cedak-cedak to. Alah, enggak ya banget. Menjaga perasaan istri lho. Emang nonton saiki bojone? Nek bojoku ora nonton, mara tuwa nang kene niku. Kowe ora paham blas. Iki lho adi-adipe ora. Oh lah iya. Lah lek lah mesake bocah cilik-cilik kok nyambut gawe mboke do nanti. Tak sangoni lek ndang balik. Aku nek karo cah cilik-cilik tak sangoni nya. Wong Dirmawan ngene iki lho. Sangoni. Oh seminggu aja njaluk neh lho ya nya. Seminggu aja njaluk neh iki mang dinane apa? Kamis ya. Berarti njaluk neh sok kapan? Jumat. Aduh repot sesuk njaluk neh iki. Iki yo adi lanang sangoni ngono lho. Petuk adine ngene iki Dirmawan. Wong Dermawan iki biasane iki piye carane rasah ngetok-ngetok keling ngenehi. Rasah ngetok-ngetok keling ngenehi carane nek kamu memberi tangan kiwa aja ketok, tangan kanan ngenehi aja ketok. Sing kleru iki. Wong pembunuhane diberitake ning TV mosok aweh keapian kok ra entuk ketok. Apa donya sing ketok gur eleke tok? Ya maksudnya ki sing penting ki ngenehi gitu yang penting hati. Memotivasi ben doroh terus oh iya Mas Garing kayak apik senengane weweh. Sesuk aku melu weweh. Kuwi jenenge motivasi gak paham. Yo jeng. Oh. Ya ora sing jenenge memberi ki maksudnya ki kowe ki ya motivasi kok liyane gampang ning kowe rasa ngetok-ngetoki. Sesuk ijoli ya. Wah kene sitane njaluk ijol. Lha anggan bensin e. Dok prangkung bojana karo tepuk tangan. Sampun ngertos kadik gayan kula. Nyatane nembe gur mawon do tepuk tangan jenengan angung-angung kit sore enek wong tepuk tangan ora? Kabisan kula kadik gayan kula sampun dipun acungi jempol piyai sak gedangan. Pripun? Tepuk tangan kok njaluk. Tepuk tangan itu kesadaran. Kuati kesadaran. Tonton iki lho, tepuk tangan penonton iki kesadaran. Muga-muga desa Gedangan bar wayangan hebat selamanya. Hebat. Ngene. Ora usah njaluk. Tepuk tangan kok njaluk. Tepuk tangan kok njaluk. Ah. Wis aja mbok uripne. Kae iki oh, lah kowe gawane kene kok. Ora apa-apa, kowe mau gur sisih kene tok, kuwi mergo gawanmu. Sing kene jeng, yo mirengno jeng. Muga-muga wong sak Gedangan panjang umur. Yah, gawanku. Alah, sing tepuk tangan gue sing rondo-rondo. Asem. Mugi-mugi sedaya pinanggih wilujeng tinebahaken saking sukir saged panjang yuswa rezekinipun lancar sedoyo. Tepuk tangan ki ora njaluk, keikhlasan. Muga-muga wong sak Gedangan gak duwe rematik. Ora payu. Ilang kolesterol. Ora payu. Ayo. Ning beda rungokno. Ya jeng. Tebih saking loro, murah sandang, murah pangan, Gedangan tetep jaya. Rungokno kuwi. Sik, apa piye murah sandang? Murah pangan. Yo nek ra dipangan tikus. Nek ndonga sing cetha, mriki enten tikus mboten? Lho, berarti Lho coba sempurnakno. muga-muga tikuse do minggat. Murah sandang, murah pangan. Ora. Lho.
Oh, alah lagi iki aku. Kaya ngono kok njaluke 7,5 juta. Kula nek Dik, lha napa 7,5 mboten. Opat. Ning yo es tuwa, Pak. Dalang setunggal iki cerdase ra umum. Atase telepon kula 5 menit lho. Sak ngendikane iso tak rasakno. Wah, dalange cerdas tenan. Piye lek? Ngerti to? Lho atase telepon 5 menit tok niku. Ha, iya. Tak regani 7,5, kena 750 tok. Nek ra cerdas wae. Soale pancen maknane akeh ya 7,5 nulis sak karepe. Yo, 750 tok. Gek mengko wayang nggo dhewe, gamelan nggo dhewe, son nggo dhewe, panggung nggo dhewe. Badine lho akeh tenan saya. Elok. Yo ngapunten lho, Jeng. Tekan timo. Bebelo wirat moyo. Tan urung Sri Huning gugur mongko mustikaning Tuban. Gledut 50 yange lho tu. Kondange sing apik. Piro? Seraginan 50. 100. Wah, jenengan kurang pono ing pamawas. 100. Wong iki nek wong ngomong mbok dirungokke. 50 tambah 50 nyuk. Kuping aja kesusu. Gak wani aku, yo tak gak wani aku. Tangale kene, nggih, Jeng. Sri Huning mesti kutukan labuh tresno lan sebaya pati marang Raden Wiratmaya kamus prasetya anandang genti Sri Huning datang kraito kanthi tresno kandange pribadi Wiratmaya putrane Sura lawe adipati Sri Huning putrane ati bangsa mati nalikane nguni kabebehing Madyaka dobrang nating lawan minta jingkong Dirangkepne ya tu. So. Ngeduli kok kedetek to. Nah. Nyawang aku, Le, nyawang aku. Nek gur ngendang. Tah sawang aku, Le. Ketukane menurut Bapak. Katresnane Wiratmaya dinampi dening Rara Sri Huning nadyan wakasane ram Nagor
iki gawan supporter saking Wonogiri. Oh, saking Wonogiri nggih. Wonogiri. Ya. Aku mau kaget loh, Mas. Lah ngopo? Lah ngerti Mak, di belakangku, di bawahku itu ngisor bokongku Oh, itu. iki juga. Kaget meneh aku no. Lah ngopo? Aku lak ning transit ngajak Salim bar Salim lah kok jungkir balik guli. Iki bocah iki kok kesurupan aku ngono. Sukses Jadi ya Pak ya. semangat nggih, sehat Masya Allah. Pak. Jos. Iya, oleh dia yo jek nek Elisa barang. Elisa ki sing iki. Lho, lah iya sing iki Elisa ki. Iki dudu Elisa. Kados pundi? Kongjeng. Nggih, saya sangat. Kongjeng kok kongjeng to? Kongjeng nggih. Mbak Li. Mbak Lisa ra iso ngomong jeng. Lah napa? Mang tanggapi. Oh, jeng. Alhamdulillah Pak E. Dalu niki pancen pun dipilih dina sing mapan. Tumibane malam Kemis Pahing nggih, Bu. Kemis Pahing mongko Kemis kuwi dina wilangan 8, Pahing kuwi wilangane 9 tegese 17. Bengi iki entuk pitulunganing Gusti Kang Maha Welas nyatane wayangan ya langsung disokong dana saka Jakarta. Nek rantuk warga Gedangan nek tepuk tangan warga Gedangan. Pinter milih dina. Merdeka. Iki pamundhut Dawuh. saka Kanjeng Raden Tumenggung Haji Supardi. Weh, Ngersake gerajakan nggih. Mbak Elisa didhawuhi bawa karo sapa sing patut rek sing wajah-wajah baru. wajah kembar. Iya, menika kembar sesigar kalih panjenenganipun Mbak Elisa. Nggih, menika. Sing tengah napa sing pojok? Mbok Napa nomipun. kalih? Mbok nomipun. Oh, Mbak Nom. Mbok nomipun. Rak ngoten nggih, Jeng. Nggih. Mbok nomipun. Ya kanca neng kisih gembira Alera-bera. Sekedap ya, Jeng. Aku nek nyawang kowe tono tak umpamake ngono. Nek payah esuk sarapan sego soto, seger nyampleng, lawohe paru, enak tenan. Soto. Bareng nyawang kene koyo bar mangan oblok-oblok to. Jare kembar. Lek nyawang kono kaya bar mangan apa? Soto lawohe paru nyampleng gombrobyos. Lek nyawang aku Oblok-oblok. kuwalat. Heh, Kuwalat. kowe iki lho sing malati ki apamu? Kuwalat. Aku ki garwa enggal lho aku ki. Garwa ampil. Garwa enggale Pak. Kuwi dodo wilis lho. Ora ngerti ta. Ora weruh Dawuh, Jeng. karo budhe kok. Karo budhe kudune ki sungkem. Sungkem dhisik. dulu. Sungkem dhisik. Salah kamu. Nah, sungkem. Sungkem. Terus
sia-sia nek mangan nek nyawang aku kaya mangan blok-blok. Sia-sia ngono kuwi karo budhe. Rumasaku bar sungkem kok kliyeng-kliyeng koyo enek ketatap opo ngono model. Coba baleni alon-alon. Coba baleni alon-alon lemu sungkem. Ngaturaken Lisa, sungkem kuwi. Bapak Buparno. Bapak. Matur nuwun, nun ngapunten lagi. Lah ora ngono kuwi to, Pak, kuwi apa to rek dadak ngono barang nyapa to? Lah, Kowe iki urusanmu kene. Urung Iki urusane kene. Kowe njaluk pangapura Njaluk ngapura. karo Mbok Demu Parno. sinten? Pak. Gentari. Nah, aku ki sing pinaringan asma Gentari Wilis Prabowo. Ngerti ra? Kowe engko bakale tak WP iki tak ganti. Gentari Wilis Prabowo. Lah. Kowe lho, nggur tak ganti. Saking tresnane karo garwa enggal. Berarti calon apa kae jenenge? Gapura gede karo pendopo gede kae nggo. Tulis iki. Calon Iya. Ya Allah. Piye to? Panjenengan mboten saged lho, Ibu. Panjenengan mboten saged tun. Senadyan to sampun pikantuk garwa enggal ning nyatane gak iso meteng iki. Yo mboten saged watos. Kok gak iso meteng? Ora iso meteng ndek iki bar kirat tak tekoki. Lho, kok kirat? Heeh, Mas, metune beton. Sese kok gak iso meteng? Piye? Bentar dulu. Meteng Yang kok pengen meteng. kan iki wedok apa duduk? Iki wedok Aku kok jelas Lho, wanita. kok kowe jek ragu-ragu? Nah. Iki lho. Wanita sejati. Lah, Dadi sejatane kowe iki wanita sejati. aku wanita sejati. Tok Mas. tok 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 tok. Tok tok tok. Lah sangu 100 po kurang to, Bah, kok yo njedur kliwat. Dadi saiki kok dadi wanita sejati? Aku saiki dadi wanita sejati. Banjur Piye? si jabang bayi piye kabare? Si jabang bayine ndek wingi bar meskram metune sepidol. Iya kok nok, terah ndek iki bocah iki meteng. Meteng. Ning bareng tak tiliki kok meteng kan lahiran to ae. Iya. Ning go ning rumah sakit Wonogiri. Iya. Sing metu gur sikile sisih tok nok. Ya kuwi sikil sisih ya nok ya. Iku Sikil sikil kok. siseh. Ya apa kuwi? Wekku. Wedok kok wekku. Kok weku Gentari. Dalam. Iki ora guyon lho, ora guyon. Nggih. Awake dhewe ning kene ditengah ora kon Nggih, guyon lho. nggih. Kowe iki garwa. Kula garwa enggal. Masya Pak Widodo. Walah ya Allah jebule tutukane balik kaji kaya ngene iki. Saiki Pancen Pak Widodo kuwi mulai kok ngendi? Mekah ngedina. Kok Mekah kuwi golek sing sekirane padha karo buke. Oh, maksudnya padha karo buke? Padha-padha sing pun boten saged. Oh, padha-padha sing wis ora iso garbini. Tegese ora kepengin duwe momongan meneh ning nggo kanca sisian ben iso guyub rukun bedinane ngono. Lah. Piye kaya ngene aku nadyan biyen ki mbok tampik ning aku saiki tok garwa dalang. Piye? Gelap ora? Gelap ora? Gelap ora dirimu? Aduh, ora dadi boyo ngopo? Senadyan to kowe saiki entuk bojo dalang, aku rada gelo ning ora apa-apa. Aku wis duwe Apa? apa kuwi? Apa kuwi? Dok apa serpan? Serepan apa? Serpan calon bojo. Endi? Bojone dalange. Lah mulek. Ora apa-apa. Nggo tampa gelo. mulek kae. Karo budine kok kaya. Aku ngesir kono. Oh, kok dirimu ngeser kono? Iya, ora perkara ayune. Lah apa? Kuwi anak tunggal e. Lah kok anak tunggal iki piye? Kuwi gak ditunggal, kuwi anak tunggal. Gelange lho teko sikut. Wah. Kuwi kok nek entuk bojo karo aku, estu Bu, jenengan kowe sida tak wek bojo, tulung omah sing Boyolali dol ya. Lah kok kan ngedel ngepo? Lah nggo urip wong aku ora diragat kok. Cara gendah. Pamundute Nggih menika kandel sanget luar biasa sembah nuwun Pak Haji menika wonten laler. Minta lagu menika Podang Kuning, Sesi Deman, Gubuk Asmoro, 3 menika. Menika sudah diberikan rincian sendiri-sendiri. Alhamdulillah. Khusus Pak Dalang sendiri ada, Ya. Mbak Elisa sendiri ada, terus Sinden dan Gamelan Udah ya. Cukup. udah Pak Dalang udah ada nih Ah. ada nggak usah dibacain katanya. Iya. Mbak Elisa ada tulisannya berapa,
Terus sinden plus kru gamelan berapa ini? Iya. Banyak ini pokoknya. Alhamdulillah. Gareng. Matur sembah nuwun. Muga-muga ora lokak ning malah kebak. Amin. Amin. Gareng. Gareng rek Delok tulisane kok. tulisane rae ning. Ora ning tulisane kok. Oh. Di Iki, Pak Dalang. Pak Dalang. No. Mbak Mbak Elisa. Elisa ono Sinden. sinden dan kru gamelan. Heeh. Di. Wih. Gareng ranek to. Gareng Gareng ranek. Oleh walike lho kok. Di Walike iki lho. Lah iki lho. Dibe. Garenge njaluk bagian dalang separuh ngono kok. Tak deloki. Ora dong. Ora delok. Oh iya ki kagem garenge separo, bener. Separuh. Lho lho, Sah Elisa. Kagem garenge separo nggo tumbas mori ngono kok iki. Ono tulisane. Lho, nggo tumbas mori. Kanggo tuku Tumbas mori. mori. Oh iya. Oh, Genah dibacutke no. Apa? Nggo tuku mori, nggo nyepaki Pak Dene. Ono nang ngisore Iya. lho ini. Piye? Oh, ora ding. Oh. Bisa nganggo rading. Turunan Prancis kok ora ding. Ora apa. Ora ding. Ayo Pak Supardi sik. Gerajakan sik. Ora kemecer saweran. Duit tak gopo. Lah kok Aku iki kebutuhan ora duwe duit teko terus malah bingung. wah ae. wah. Aku duit ora usah. Ya. Bayaran ora usah. Saweran ora usah. Ora sah. Tenan. Guyon. Guyon. Kok keren dagelan kok kon tenan lho. Guyon. Guyon. Lah nang ya sedulur ya berani padha no. Pri- Aku iya mayang ini ku tak jaga kabeh. Nah. Aku ora narik sesuk. Wedian. Oh, elok lho. Nggo dak, nggo sinden kabeh. Oh, iya. Nggo tukang kru kabeh. Wah. Ngono kuwi. Lah jenengan? Upama. Ku ya upama. Upamane ngono lho. Ger apa kok umuk. Oh, alah jengjeng. Lah tiba ngomong kamu mau Guyon. guyon. Bang.